Goleng ora. Mbak Dene. Nggih. Ngapunten iki Amit Sewu lho. Nggih. Jenengan niku putrane pun pinten? Kalih, Mas. Kak, wah, suarane kok iso. Monggo. Badhe nambahi. Mbok we. Tenan wong, wong iki nek kuru ki biasane malah sok monggo. Malah saya mengkeret. Wae mboten. Oh, mboten. Mboten. Sing ngerti meng wong lanang. Monggo. Sing jenengan remeni napa? Garwane wong liya, aja. Pangapunten radi randat le medal. Soale nek metune gasik mengke mak monggo. Eh, matur sembah nuwun. Eh, iso sowan ing laladan Gondang Kulon Kecamatan Gondang Kabupaten Nganjuk luar biasa. Wargane antusiase, masyarakate golong gilike. Wah, jan elok-elok jan. Pak Linmas ya le tansah mengatur lalu lintas ya pancen luar biasa telaten tenan. Aku nek ngono kuwi terus sing tukang semprit-semprit aku terus semritane tak kletak tak buang sak-sake sing duarep mlaku liwat dalane. Eh pancen ya luar biasa gotong royonge para warga laladan Gondang Kulon kene ora liwat ya mengkula tansah jurung pamuji mugi-mugi sak pengeripun mriku saterusipun warga laladan Gondang Kulon tan sapi naringan rahayu wilujeng kalisning sambi kala nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna tinebena saking rubita cinaketna ming nugraha lan kanjuanan amin ya robbal alamin sembata kang jinangka jumbo kang kinayuh rahayu kang kaestu basuki kang kaesti wis pokoke luar biasa dongane apik kanggo kabeh warga masyarakat
tak mimiti tetembangan ki mengko selak sinuwun kresna nguyak-uyak aku mbangane engko mengke merungsung le nyambut gawe wis tak wiwitane nyen nong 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 ya niki patute kutut manggung. Kutut manggung tro ya Mbak Deni Darko ya sapa Mbak Deni Wulandari. Oh iya. Mbak Deni Wulandari. Ya, di kompleti. Ya. Kok nganggo iki lho, kodho nyonglang to manjang panji. Kae warung baca. Ora ngene kok iki senen. Ya, di klasik iki sik. Ya, sinom mari jotos sik kok gak iki kutut manggung. Heeh, kok gak iki sing ndangdut ndangdut. Ya. Ki santai wae wektune longgar kok. Iya. Ke diwenehi nah wektu gara-gara tekan setengah papat. Oh iya. Wah, luar biasa. Ndah lebo senenge kok. Heeh, kon neruske lakoni 5 menit bae. Wah iya. Ya ora kena ngono lakon ya kudu jangkep ya kudu imbang durasi patetan dan sebagainya. Wis ora usah kokian uyap sik entang. Ya, ngarep sapa sing kon nembang? But anu. Moga kula suwun. Wah iki kok semambu minyak kayu putih iki. Sapa sing masuk angin sembuh iki. Cetha enek sing rasih gat iki. Wah ayo wis ra mokal wis ra gumun aku nek kowe wis kulino. Kowe ana iki nek minyak kayu putih e wangi tro. Lah biasane apa? Biasane balsem. Ah nganti breng-brengan. GPU barang iki wong apa apotek jane amune. Iya. Sapa sing tekan anu? Bu anu kemawon. Sandinge Bu Tarni. Bulia nek ngono. Bulia di jomlangan karo Mbak Deni. Oh iya. Ya ora apa-apa, genten-gentenan. Heeh. Monggo Bu, sinom nyamat mawon, Bu. Ben suasanane ben rada ganti truk. Ah iya. Luar biasa. Penonton yaene ya isih akeh banget, isih akeh. Anggone dhewe bar limbukan bubar kabeh. Ana iki pecinta lakon ya seneng, ya gojek ya seneng, ya. Monggo Bu. Nyamat ke penak enak ya ini. Iya. Ini gara-gara ming wong loro iki. Wong loro gareng melu ndara Antarjo. Oh iya. Wong loro kok isih iso komunikasi kepenak gampang. Iya. Sapa sing tekan neruske kok? Ya gentenan kok ya truk ora kok le neruske engko ya bulia tetep anu. Iya. Mengko Mbak Deni. Deni ndarpo iki, Geng. Lho. Ndaru. Oh iya. Mengko I'm not.
Wah, sing ngendange anger yahene wis lekas. Monggo. Ngrungokke suarane Mbak Den iki kaya ngrungokke anu, Truk. Apa? Kaset pita. Wah, jan suarane iso bening hasile jan. Kaya ora nyuara langsung kaya ming tip. Ah, tip dengkulmu mlocot ya ora. Monggo dilajengke Mbak Deni. Ya, sing ngendang anu, monggo. Mbak Deni. Mboten enten napa. Piyai suarane apik. Dalen nek monggo, monggo to. Dalen nek apa? Nek apa nek nyanyi sing rada anu ndangdut ngono iki sing alus-alus cetok apik. Monggo. Duh. Meneng piyayine urung, Truk. Ha iya. Lah ngono kuwi napase landung kuwi ngono kuwi. Wah aku pengen belajar sing ngono kuwi. Ya iya. Gonge wis meneng ning wis enak banget. Lah kowe ra ya wis sok ngono kuwi. Ngono e aku diucak netizen kok. Weh. Mangko sulukku kuwi tak jare lekku suluk gedawan, luke gedawan. Lho, justru sing anu, Truk. Iki bukane piye-piye ya? Heeh. Dhisik jaman isih muda sapa jane Ki Haji Anom Surata kae wah aku ndek kasete wah pokoke anggere wis arep suluk nek arep gara-gara kae lagon songo kilek ung semenit weh semenit semenit jan ngeji opo as luar biasa tenan aku arep nyoba ung semenit lagi 20 detik wis di mangga hai ngomong bujuk monggo ra iki senengane. Eh apa Kang? Anu wis, kutut manggung rasa. Lho kok rasa piye to? Oh wis kekadung sagu mau kadung jaluk. Oh ya wis, Mbak Deni anu meneh. Ya. Slendro, slendro. Nyong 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 nyong. Nyong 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 nyong. Sindene kalah istirahat iki. Wah nggih Kang. Niki pondo bladekan niki saliyane do nampa job wayangan kowe bar bladekan limang bengi kowe wengine wayangan esuk do campur sari jan do ora iso njogo awak tenan. Luar biasa. Luar biasa. Tenagane sampai kotos-kotos. Wah ya. Ya obat-obate butuh, Mbak. Nek dekne nek aku ya kan
Aku mung sak dermo nglampe. Monggo. Gak butuh ta, Mas. Ya butuh maksudene kan monggo. Kok jero munggah monggo iki slak opo? Nah, slak Padang. Monggo. Ki sesuk aku yakin Mbah Waloyo mesti nek ndagel wis ora nganggo kata-kata kuwi meneh. Iya. Wis tak nggo, iya. Kaya Mas Kopir barang kuwi apa-apa mesti ana nganggo wiki. Nganggo saiki tak wis ilang dhek ora ngomong apa nang nganggo wiki. Iya. Wis tak hak cipta. Halo, coba. Bu Mbak Deni. Kuwi dhek Pak Mardi Gong. Kuwi dhek Pak. Niku yoga kulenten sing saking Betawi, Mbak. Nggih. Sing pundi? Sing niku lho. Sing kaya anu niku lho, kaya hak Mister Tukul niku lho. Monggo. Kaya Aril jare. Nggih. Coba. Langsung nggih niki. Nun? Nembang bawa. Nggih, nganggo bawa. Komplit. Monggo. Sakniki. Gue tahun ngarep buat napa-napa. Saat ini kok, mangga. Dan jenengan dereng rampung oleh udut nih. Lah ora apa-apa, aku ki udut iki arep ngrungokke le arep bawa ning ngene. Iya. Wah. Goleng. Ora. Ora. Kok terus arep guling ora ana. Rasane iki nek ngrungokke suarane Mbak Deni iki rasane pengen arep. Monggo. Dene nggih ngapunten iki Amit Sewu lho nggih jenengan niku putrane pun pinten kalih Mas Kak wah suarane kok iso monggo badhe nambahi mbok we tekan sik kula di nambahi job ngoten lho Mas oh lah hubungane apa karo anak loro kowe nggih ora patek guna Mas jane ya monggo wah suarane monggo putrane wis loro truk ayo pondene ora wah gingsir iki teges luar biasa iya pita suarane ampuh ampuh nek ora ampuh tenan monggo terusane nggih Mas nggih nggih kena bayang-bayangnya lho kok terus bayangnya terus nyoba nek bar nyoba terus monggo Mbak Deni ngopo to iki kok ora dasare wong antuk ya wis kancenge wong antuk nggih niku ngalamun mboten kok ora mbayangke iki ora niku ngantuk ngalamun ati-ati kok nek kang slupan anu monggo neng pelan pelaminan maka ah
wah seneng cengkoke miring truk. Ha iya nek miring mesti truk monggo. Posek to Mas. Pripun? Kula niki asine watuk, Mas. Watuk? Heeh, aku ki gatek kon nek ku watuk ben suaraku gak gerok iki piye sampean malah gojek kae Mas aku. Gorone giatel iki asine. Di anu, Mbak, di napa nika damel kolak serandal. Sandal tapuk iki sampean iki. Wong lara tenanan kok kon ngolak sandal iki. Oh. Niko napa nika jahe cae aja nek jahe malah marake saya gerok nek kula lho. Apa? Dondong Mas. Ya? Dondong nggih. Si dondong. Terus niko le ngangge napa? Apa? Leburan tembaga monggo Pak dilanjut Pak. Jane wong watuk ki sing kerane hal-hal lucu truk. Ha iya, aku jaman watuk bintang tamune jaman semana Mbah Baut. Wah, wow, pingkel-pingkel watuk. Mergo guyu. Ha iya, monggo. Tak kira mergo lucu. Ora. Ngempul ketoke gung siap Mas. Ket mau koyo ora semangat. Salen wong nika. Salen. Biasane sing ngempul sing sakniki nyekel gambang niku. Nah, niku sing ngempul niku kan tiang liar to, makane pindah gun gambang ben iso mangka. Ben cedhak aku ya Mas. Nggih, mangka. Anggepe kala. Ayo kempule siap. Kempul. Kempule siap. Tutuk tenanan anggo tutuk. Orang-orang gue gundul mulu, Dek. Ya siap? Ya, kelewat. Kempit. Smackdown. Weh. Smackdown terus, monggo. Nem. Apik kembulane ayo. Apik ya apik. Terus ke Mas. Nggih, monggo. Oh, iya. Mangga. Mangga, alah mangga,
Misu acapeng gunung lah itu. Ngapa emang ke? Hah? Turu. Ayo ngono kuwi, gar digugah terus kaya wong randu susah, plengeh, cengir. Nah liyane turu ae ngotak-otak ngene. Tobat. Karo rodok ngiler sathik. Wah. Wah, jenengan nek pirsa wau dalu, Mbak. Nggih. Sing bonang penerus jan. Meh mawon diisi arek. Meh bablas. Ae jane digugah-gugah malah ora iso ambekan ae. Mesake. Nah iya. Mas rau pose cah jan nanti kok kimpul agar monggo diombeni. Oh mau ngombeni dhewe ngombeni ngangge napa le ngombeni monggo sing botolan apa sing anu sing langsung monggo langsung iya ombeh cilik nganti kaya wis tawur wae. Iya. Ya kira-kira ae, Mas. Oh, kira-kira. Awakku ki kuru, biasane nek wong kuru ki monggo. Sesuai. Tenan wong ki nek kuru ki biasane malah sok monggo. Nah. Malah saya mengkeret. Wae mboten. Oh, mboten. Mboten.
Saya ngerti meng wong lanang. Moga. Pakan no no Arep pirang tahun le ngono ki. Lah dale dipangkani tenan wis nganti mumbrus. Lah iya. Lah nek makane tenanan lho Mas. Ora usah tok pakani, engko nganu dhewe ngemplok monggo. Tapi asik to? Asik. Asik tur monggo. Gabet ki nek meng murah iki ngene iki sigar pucukane. Ayo nek sing pucukane ora sigar. Monggo. Wantil pisan kowe, Kang. Saya esuk. Lah saya esuk ki saya arek Kang. Monggo. Paksi. Iki lho. Njeber ngene iki angel tancepane. Monggo. Endi ndoke? Ki ki. Ana kaya ngene iki apa ya kepenak dienggo monggo. Dienggo cepok ngene iki ra malah ngrusaki debok to ngono. Rusakne kancane. Sing dianu ya manur monggo. Rusakne kancane dalange. Tekan ndi ki mau ya? Tali ya. Tak duki anu ngreges. Pak
kae war. Diaturke kutut manggung. Ya. Yo kek singkrak-singkrak. Apa? Lagune apa, Kang? Manut aku. Sing ngrung ngadeg mau Mbak Yanti. Mbak Yanti karo Mbak Mbak Ines. Ines apa? Mbak Okta. Ya. Kok iso entuk jeneng Ines barenge? Pas neng anu tuku proklamasi kae. Heeh. Aku ra metu neng angkringan. Ya. Lah sing dodol ki jenenge Mbak Ines. Ya. Metumu karo sapa? Karo Galuk. Mak monggo. Iya. Mangga Mbak Yanti karo Mbak Okta. Nah. Si kecil dan si besar. Iya. Mangga Mbak Mbak Yoga, Mbak Okta, Mbak Yanti. Iya. Wis ben koyo angka 100. Iya. Mboten sah disepoti niki. Suara kodok enggak ke anu ke mau sore aku rongkrongu suarane aja mau ya mau mau pasuyan uyan so, sing gambyong kan biasanya Mbak Anggi Mbak Ningkan Mbak Via ya kan dek Mbak Anggi Ijen mau sing kentani Mbak Anggi Mbak Okta ya mau ke gambyong Mbak Okta wong telu kuwi jan ngati monggo semelang nek panggungnya ambruk. Iya. Kok sia-sia to kowe karo aku? Ora sia-sia lho, Mbak. Teko se. Aku ki malah seneng nek karo wong sehat subur makmur ngono. Lah iya kandhane ya. Aku kopen dadi aku lemu. Lah ya lemu ki malah tandha nek wong mulya, wong makmur uripe. Nah, jadi ditanyakan Mbak Yanti ora kopen. Mbak Yanti teko ni kopen ora? Mbak Yanti ki ya termasuk e kopen ning ngene lho, Mbak. Wong ki sing jeneng kopen lan orane ki tergantung suasana hati. Lah iya. Ampun kopene kaya ngapa mangane bendina keneng nek pikirane atine grantes iya ning nek mangane ming sithik ning nek pikirane kepenak ora mikir sing rena-rena mesti ya monggo ketemu monggo wae to Kang Bagong ki lha apa ora apik nek nyumanggake ki iya menika ngeterangkan menapa anu Mbak monggo sing jenengan remeni napa garwane wong liya aja aja subuh kasto. Ameng Aril kok saya ngantuk. Ayo, tenah aja. Subuh kasto wo. Maga. Mongkong ini. Sing anu bae, sing penak-penak bae. Ninggalkan tresnan di bablaske ning anu, Mbak. Angen teni. Nah ngenteni ora oleh dianu ora oleh didangkutke engko bariki wae. Ya. Ninggalkan tresnan wae. Ya. Nggih. Bleku blek tak bleku blek tak monggo.
sing jaipong nanti wis bayo. Bye.
Sampun. Wis jane arep dikiprake. Dadi ming nungtang drung tang drung dadung dadung monggo. Ngunjung-ngunjunge ming monggo. Ayo langgam mangenteni. Ya. Nganggo bawa gong, nganggo kibar sing sikrak-sikrak kayak sing ngelemet-ngelemet truk. Ya. Ki senenganku karyane. Ki Haji Mantap Sudarsono almarhum truk. Iya. Penak tenan tembange. Sapa sing tekan nyelirani? Nek mesin dan Ansor Laras aku wis kulino krungu. Iya. Mbak Deni meneh. Wala. Aki watuk lho piyayine. Oh, ora justru nek watuk ki nek piyayi kakung nek sing udut ya dikencengi le udut. Iya. Nek piyayi putri ki dikencengi monggo. Iya. Dikencengi napane? Napa sabuke napa monggo? Tak tunggu maga. Pami bawa ni kalau betok yang mbak. Oh, buat tanam mana mbak? Langkung saya menaik betok yang mbak. Tadi mereka pun buat tanya pak moga. Go, sekeng napa? Dindingannya dek hayu. Maga mbak. Bawane ngampil pelok 6 nggih Mas. Dalam? Bawane ngampil pelok 6. Oh nggih, nggih monggo monggo. Tenan suarane apik apik heeh. Optimus Prime lewat. Abdi. Eh, hati-hati lek, yo. Hati-hati lek, dawa banget kowe nek ngotaki liyane mbok monggo. Itu mah
aku mangga. Aku ngenteni tak kamu tak jalo maga tak jalo citra janji duh kang masinang prati amang sirat dadi ati rindu wangi Trau aja saya nak mangga kledang kledang kae teko pranyata janji ne kada Yeah.
usah. Enggak dinta ke gak anu ke soalnya Pak Demarno wis arep tancap kayan ku lho. Sapa Kang? Lek Marno neng gari. Iya. Wis perang buta ada buta sira rampung. Iya. Monggo, Pak. Kledang. Buta main ke buta. Landung tenang napas itu, aja. Matur nuwun Mbak Deni. Iya, sami-sami. Mbak Deni sih tu, Wulandari. Iya. Oh, kalau kena Deni Sumarga, aja. Deni Semego. Semego kamu, ah, mangga. Ya, ayo teruskan lakonnya ya. Matur nuwun saya warga ngelalatan gondang kukilan utawa gondang kulon. Rasah basak, gondang kulon. Matur sembahnus saya kelepatan kulon nyuwun pangapunten jaya-jaya wijayanti. Kapan kita bisa berjumpa lagi? Sampai jumpa di penghujung waktu yang akan monggo. Ya. Akan datang. Oh, matur sembah nuwun. Yo, sowan Bapak yo. Ya. Kayak gue kayak budalong ngetutno anu Ndoro Kresno. Sinun Kresno wis tekan Karang Kadempel. Wah, ya kayak gareng sing jatah sowan yang Mandura. Wis nang anu ayo. Dereke sowane. Sapa Bapak? Dinteni sing rawuh. Oke, tunjung pang terate. Oong. Irem-irem kembang popong terate bang sare mulat rayungan long malengkung. Pak Demarno wis rampung. Ayo.